mangke dalu kagelar dening Ki Dalang Alek Budi Sabda Utama kanthi lelampahan Kresna Duta Pamungkas menika pamundutan ingkang kagungan kersa inggih menika Bapak Bayu kanthi lelampahan Kresna Duta Pamungkas kanthi bintang tamu Niken Salindri dan Gareng Tralala. Tepuk tangan pada kesempatan malam hari ini. Luar biasa niki dumateng ngarsanipun Ki Dalang Alek katuran jumeneng sawetawis Bapak Bayu pangapunten dumateng Nak Mas Krisdani Teguh Juniarta, Nak Mas Krisdani Teguh Juniarta, nah mohon Krisnadani Teguh Juniarta, nah monggo, nah inggih Kresna niki Kresna Duta Pamungkas mugi-mugi saged barokai saged ndayani, nggih monggo kanthi la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah wayang kapasraken Kresna Duta Pamungkas. Semoga manten atur kawula tartamtu anggen kula cecala dhumateng panjenengan sami kirang nuju prana kula nyuwun agunging samudra pangsami pinangka panutup panateping atur bilahi taufik wal hidayah baridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jagat Wetan Katon Sumamborata Belit Lon-lonan dedel kaya langit Sang Surya manjer beduk tengani panase yayah hambedah pustaka jumeneng tatane Pak Nalindra Ndarawati Prabu Kresna destining panggalih
tansah ngenam lampah dupi wis pinarcaya dadi duta agung nenggih duta pamungkas mari arah ayuning darah Sabdawarga najan aratu socaning Barandini tasih mangu-mangu matrapake lampah labet buta ageng kang ngedahake goreh orongeh tentreming donya babaring pangkali ngambara ngeglo buta kang wewayangan Sang Narayana Sang Wisnumurti kang bapa paman Drupada mboten kuwawi angendhek dhateng angkara marekaning Duryudana sakadhange pisan ingkang nyatanipun nampi piwulan becik pegah nampa wewarah kula pitaya kalawan percaya kalawan paduka anak Angger Wisnumurti anakku Angger Harimurti Gestina wis ora nampa kautaman kang pipi banget nelongso dadi duta ora bisa ngrampungi gawe jejegna bener patungno kahanan iki yo wis mumurti
molat roning molat roning molat sarap saari roning molat sarap saari Hari tumurun Iwang Sopono Wadinuwih payungono marang jiwaning sun Putu Pandhawa titi kalungguhan iki wis percaya lawan Mitaya marang Risang Narayana kuwi jebul ora luput karana wis tinaliti kanthi permati sepisan wujuding putuku Narayana Yanata Ndarawati Sri Bathara Kresna wibawaning Ratu Ndarawati jagat tanpa timbang kabeh padha nyekseni kasektening Nalindra Ndarawati titis mring samubarang dasar titis Wisnu Bathara kang sejati ingkang angka 2 wicaksana putus ing pamawas hambekadil para marta wasis micara hadhasar paugeran kanthi dedasar bener kelawan bener ingkang angka 3 guna kasektene lamun kapengkok ing Pancabaya ubayane datan ambalenjani ingkang angka 4 dayane manungsa sing bisa ngawekani marang samubarang bisa mbedakake endi sing bener kelawan endi sing luput dene ingkang angka 5 Nata Ndarawati bisa memayu marang rahayuning bawana. Nggih. Ingkang Eyang Pitaya lamun ta dina semengko solaking jagat iki mau bakal padhang trawangan sangka Uta Prabu Sri Nata Ndarawati pinangka dadi duta pamungkas. Wis temaken dawuh Kanjeng Jengkapa Prabu ampun ngantos titi kalenggan anggen padukun Jengkapa Prabu wonten nagari Ngastina pinangka dadi dadakan ing pasulayan nanging sasaget-saget rinembat pening eling kang maha kawasa kanthi adhasar panembah murid boten dadi dardah upamane dadi dardah aku yo mengeling-eling aku yo mengeleke marang para Nalindra ing Astina para sembahaning para kawula para brahmana supaya ngerti marang unggah-ungguh Subhasita katurna marang kakek Bisma elinga marang kautaman sadurunge dadi korban semanten ugi ingkang rayidu Koko Prabu Arjuna gadhah pangajab mugi prasastawarga kalis saking cerah santosaning darah sastawarga inggih saking tetunggalan
boten wonten kasantosan ingkang tanpa paseduluran Koko Prabu. Semanten ugi ingkang rayi kula pun kembar pitaya lawang percaya duh Njeng Koko Prabu. Inggih namung paduka Njeng Koko Prabu ingkang saged bawa raos liru pamanggih lawan kadang kula pun Kurawa. Satemahan dadosaken padang jinglang tarangan wujudipun pamanggih paduka Pandhawa nengenaken dhateng pasederekan Koko Prabu. Duh Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi kula ugi mekaten sedaya ingkang dipun ajab namung dadya wujuding adil para marta menawi kadilan sampun saged rinembag kula kinten sedaya menika tebih saking Raswada Winada tebih saking pasulayan Joko Prabu. Jajaring satriya pinilih mamaradi mring kautaman yen tanpa kaprayitnane sayakti pusaka satriya gantoring kalapa satya satriya utama Prabu yen dita didudak disuwasa ditaliti darah Saptawarga kuwi mau becik darahe eyangmu Abiyasa kuwi mau becik kinarya dadya panuntun bisa mawas diri nyatane mawas diri mono nggenahake marang donya nganti tekan akhiring jaman segep mawas diri gelem ngilu marang diri kapribadene ora gampang nyalahke marang liyane piwulange mbahmu biyen yen wong mursid iku mau ora bakal ngetokake marang lelabuhan nanging kepara nyingitake marang pakaryan kang tundhone bisa nutupi marang cacate lan kekurangane widha kang becik mangkono bisa tinaliti kanthi sampurna kalawan sayekti. Putra Prabu waspada bakal nyata titi patrape bakal wicaksana mening ciptane bakal waskita lereming karep bakal ngayem lereping pepinginan bakal tentrem. Mula kang saka kuwi adi dina semengko budhalo srananana kanthi memayu marang rahayuning bawana estaken dawuh Kanjeng Hyang Daya nyuwun pamit.
langing driya mangungkung kanduan riman Rena tanpa kanen yang rasidya utama pun yen wawonyo hangrapo wawonyo hangrapo Nyanyar Arjuna wonten trimbalan dawuh ana apa siap dimapak marang lakuku Yayi Jengkoko Prabu nyuwun Gung Samudra pangaksama Jengkoko Prabu sasampunipun paduka Jengkoko Prabu sagah kinarya dutanipun para Pandhawa kamangka kula ngertos kelawan paduka badhe saged ngentasi damel ya paduka duta pamungkas tegesipun paripurna menika boten wonten duta malih ya banjur karepmu iya kula namung neling ingkang kebake pangatos-atos kok ora jane kok nyala wadi timen to apa ompakan lho sing mbok karepake kepiye kok ora bi kowe kok uwet iki ngopo to jan iki sajake kaya wong grogi iki ngopo kula badhe titik apa kuwi boten sida mawon lho kok didhelike meneh ora inggih namung sungkem kewala kunjuk dhumateng ngarsanipun Kanjeng Hyang Wara Bisma ya bakal tak aturke sungkem kula kunjuk dhumateng ngarsanipun Bapa Guru Durna iya sapa meneh sungkem kula kunjuk dhumateng ngarsanipun nulinggih Kanjeng Paman ing Madras iya bakal tak aturke sapa meneh sampun Banowati piye Dara Banowati ora tanggap aku iya bakal tak aturake ya aku ngerti sing dadi gegetan ning rasane atimu ngono aku ngerti kowe nggendong rasa tresna molage dongakno lakon iki bakal rampung pun Kakang pinangka dadyasa ting pepajar tumraping negara ing Indraprasta negara Astina bali marang ngasane para Pandhawa Yayi
ing sukma sinodaya winah ya ing api sinimpan talang ing kapuk wong pambokaning ana talen saking liyop-layope ngaluyuk pindha petating supena tumata ping rasa dadi Nyai Setyaki wonten timbalan gawe titi kalungguhan iki ya mung siadi sing tak kanthi mawat marang negara ing Astina gawat ing lakon dina semengko kebake ngrasa kapayetnan titianing pun Kakang Kyai Jodha marmage sametakno nggih saken dawuh ora Bu Kang Yasa murut mubyar arenggane Kang Sarwarukmi merah inten widura maya nela tegese warna biru Sutyamulya binabar Kang Kencana Cinandra kaya gunung mas kang lumaku dinarik kuda catur ya jaran papat Santaka rupa ireng isambles bumi Brahma Satya rupa abang bisa nerajang geni murut cipta wila putih lumaku sakduring banyu Sugriwa rupa kuning bisa mabur ngayomi marang Ngorowangi Dreta Samapta ngarawit arenggane rikat lampahing rata Tantara
lapapon rekinindang resang mawe gandrung kencang mamakong marudaya kali cudhi sapa sing gawe Hermarayana wong penimbangan gaguk tuwang padha hulu ora maido Narayana sira kapiji marang para Pandhawa supaya dadi duta pamungkas Narayana titi kalungguhan iki keparenga dewa kinarya dadi paseksen lan kita bakal rembukan kelawan para Kurawa ulun Bathara Narada Bathara Rama Panasu Bathara Kanwa kelawan Bathara Janaka kang kinarya dadi seksine nggih kiwang padha ulun nyuwun pangapunten dipun kinten menawi to nata Ndwarawati anggenipun badhe pirembagan kelawan kadang kula para Kurawa kula nyuwun dhateng dekenganipun dewa pramila nyuwun pangapunten Iwang Padha Ulun Iwang Padha Ulun saged nyekseni saking katebian kiwa ya yen to pancen kaya mangkono nggih aku mau nganut marang Gadari nantumu dina sengko para Jawata bakal ngestreni apa sing dadi pirembugamu nggih